kowe bubuh. Sariyah kurang ping telu dan lho iki mendringan mangkok. Nah niki. Punten dalam sewu sak derengipun ijab kabul badhe kula laksanakaken langkung rumiyin kula kepengin ngertos. Sinten ingkang dados wali mantan kakung, sinten ingkang dados wali mantan putri, iki tukang foto pemangan kurangen nih. Bapak wali mantan kakung adalah wali mantan putri, kula badhe pitakon. Tulung jenengan jawab kanthi cetha. Mi telu. Wis kaya bakul mi ae. Ijab nganten menika dipun ijabaken kiambak napa dipun wakilaken? Wakil. Nggih, cumpleng. Lanane dungu aku. Ngeten. Wakil. Sampun cekap anggen kula ngijapaken luruh. Nak Mas nganten kakung dalah nak Mas nganten putri saderengipun badhe kula catet kersanipun pikantuk buku ijazah. Buku nikah kok ijazah. Manten kakung naminipun sinten? Wiratmaya. Raden Wiratmaya, Pak ini jenis apa? Bintra Sirah Lawe. Wiratmaya Bin Sirah Kedawan. Jenisnya
dawan. Nek kene gak cukup terus ngisore ngono lho. Oh, nek kene ra cukup. Ngisore. Nggih, nggih, nggih. Raden Wiratmaya. Bin bin. Sanjange nek ra cukup kon ngisore. Sing ngisore iki lho buku. Sing cetha akeh, cah. Garis buku niku. Garis. Nganggape ngoten. Naik ini jalan di belok. Raden Wiratmaya alah entek. Raden Wiratmaya bin Suralotok. Sirolawe kok. Sirolawe. Kek ane kowe. Kula niki naik kok Sirolawe. Naik kok diterani Sirolawe. Binti. Bin Wiratmaya. Bin Sirolawe. Ya padha atom Raden Wiratmaya bin Sirolawe saking Tuban utubu mateni en dihukum we pikanto ndoro putri Gumbolo Geni ada cinten njenengan Doropet putri kumkuman sarong kumolorno kumolo retet ya ke peret iki kodok iki manungsa rae kumolorno iki kok ana mangsi kok ambune pesing iki. Kumala Retna binti en kok binti en binti Suda. Lah sinten? Rabane. Pabra. Hei. Pra. Ra. Ba. Ba. Ning. Kala eta. Ngono kok. Nek diturun cah iku. Kumala Retna binti pabrane. Hei! Prabane ngeratan. Ngeratan lho apa? Eh, sasabes. Ngaspal ning ngeratan tok. Ning ngerat. Ning ngerat. Prabane ngerat. Saking ngaduh rontokan. Iki ditibale lho rontok. Ketiba, kalah kok ketiba negari ini pun saking ngotet duh, siapa ini? Bojonegoro Bojonegoro jurusan ngotet titik pun, kalau tanda tangan di dewe ukurannya 3 meter pas lagi iki kok digawe limasan ngarepe pendoponan jadi materialnya entahnya 7.700.000 eh, ini jawabnya nganten apa gaya apa kweku? Omah-omahan nganten Doro Bagus Wiratmaya sak diringipun penjenengan kulo ijabakan mungkin jenengan tero ake anggen kulo muni ngangundu billahi minasaitan rajin aui wong mutah-mutah kok. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uti tangane. Ali-ali larang ora. Larang kan karuan tak sahut misah. Copet antren ae. Mungkin nek pun kula penek jenengan bengok ya. Kula nikahaken Raden Mas Wiratmaya bin Sirolawe pikantuk
Doro Putri Kumalaretna binti Parbaningrat saking Bojonegoro kanthi mas kawin alat domino alat salat seperangkat kualik seperangkat alat salat. Nah ibe ya, warai aku senau kue wes telung minggu ada. Kulo nikahaken Doro Bagus Wiratmoyo bin Siro Lawe saking Tuban pikantuk Doro Putri Kumalaretna binti Parbaningrat saking Bojonegoro kanthi mas kawin seperangkat alat sholat. Niki dikredit napa tunai? Tunai. Dibayar kanthi tunai. Parbaningrat saking Bojonegoro kanthi mas kawin seperangkat alat salat dibayar tunai. Kula tampi. Nikahipun Kumalaretna. Heeh. Lho, sing nontoni sampean. Aku kok malah aku sing mbok tuntun. Kula tampi. Nikahipun. Kumalaretna. Binti. Parbaningrat saking Bojonegoro kanthi mas kawin seperangkat alat salat dibayar tunai. Sah iku yo tangane ora usah do ngene. Mukmu sah ngono tok. Omong. Sak sampunipun ijab kabul kula. Ya ketele ra umum. Sak sampun adicara ijab kabul acara sak lajengipun kula aturaken ingkang Audzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ain ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ngantene ndang seger kuwarasan. Muga-muga ngantene wedok bendang meteng. Muga-muga ngantene wedok lali ora ngombe pil kabeh. Muga-muga ngantene lanang yo ora nganggo kondom. Muga-muga ngantene lanang wedok bendang do berjuang. Ndang duwe anak aja akeh-akeh cukup 20 wae. Bismillahirrahmanirrahim. Robana antena RCTI Indosiar MMCTV. Sik iki siaran TV ta apa? Kang. Duo sapu jagat. Robana atina fitunya kasada wa bila kasada kisasana wa tina ada banar. Kusipun Nabi Allah wa assalamualaikum. Duh itu memang wesbar kok orang kok amin nganggur ke ku. Wes teka AOC kulo badik dalem. Laki nganten kok anak-anak rong kulo ikilah wakawakawakawak. Nah ini ku nek pun buatan gadah bojo rondo iku. Nek kodok memang berapa. Allahumma sholli ala sayyidina. Pun kulo sasampunipun kulo. Sampun, dan saya lainnya ada ngono kira-kira ini. Oh, dora dirawuhna ran. Pun,
Pun raupno raine aja. Embok tirame raine. Lho nae apa diobok-obok. Kau kan nae apa diobok-obok. Raine dewe-dewe. Ben monggo bali ning panggonane dhewe-dhewe. Sarene kula badhe nimbal ngijapaken barongan. Barongan. Ngijapaken kalian tanggal bareng. Nggih. Kula tak nyuwun mboten usah repot-repot tenan ngumpul. Lah wong kali kok kanca dhewe iku lha lha. Lah gamu cuma ngomong ngono iki. Masalahe kok gak utah gak utahan lho. Mbon apa? Lho kok malah unes-unes bojone ta? Eh cepet dhewe nang kono. Matur suwun mekaten kalau kanthi upacara adat panggih manten ijab.